الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرة المحترمين para alim ulama bapak kiai ibu nyai sesepuh pini sepuh wabil khusus dumateng panjenenganipun al mukarrom bapak kiai haji ulil albab engkang kita tenggu mau itu hasanahipun wonten ngersanipun al mukarrom bapak kiai Mas Rohan selaku pembimbing tahtiman kitab Sunanun Nasa'i engkang kinurmatan sohibul hajjah bapak Kamson Dahlan ugi ibu Nur Azizah sekeluargi boten kesupen para tamu undangan engkang minulya hadirin wal hadirat rahimakumullah wa hadaniyallah wa iyyakum ajma'in awalul kalam sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih awet sih nugroho taufik hidayah soho inayahipun kita sedoyo saged makembal wonten mriki dalam acara tahtimul kitab Sunanun Nasa'i ukhtina Zuhratul Aniq kanthi boten wonten alangan setunggal punapa sholawat muassalam mugiyo tansah kunjuk kehadiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang kita tenggo syafa'ah uzmahipun fi yaumil qiyamah amin Allahumma amin hadirin wal hadirat rahimakumullah wonten mriki kula kajibah minangkani mukul sumatul awqut badhe mausakan raji ing acara wonten dalu punika adicara ingkang angka 3 mauidho hasanah adicara ingkang angka sekawan sambutan pengantar tahtimul kitab adicara ingkang angka gangsal tahtimul kitab adicara ingkang angka 6 tahlil bil iqtisor akhirul adicara inggih punika penutup adicara ingkang sepindah pembikaan monggo kita bika acara wonten dalu punika kanthi wausan suratul Fatihah sareng-sareng ala hadiniyah al-Fatihah. Adicara ingkang angka kalih wausan ayat suci Al-Qur'an. Dumateng Ibu Mukhoriah Al-Hafizah, kullu mufawwadun ilaikum falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum
Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Al-Muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh, seluruh bini sepuh, ingkang kula hormati, wabil khusus, ahinal kira, Mas Kiai Mas Rohan, ugi Mas Kiai Kangson, Ustadz Kiai Senesipun, Bapak Ibu, hadirin, hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wonten dalu punika kula njenengan sedaya diajak sasarengan tasyakuran wonten ing menika majelis sekaligus nyekseni anggenipun Adik Yuhratul Anik Khataman Kitab Sunan punika didhawuhaken kalih Kanjeng Nabi Hafadhumul Malaika. Ning gunung dinggon ana majelis pengajian mesti dihubung para malaikat. Mulane sampeyan ditani anger gun kok dirubung malaikat iki ditenane gampang. Anger rasane suwi mbek awani arep ngantuk ya berarti ning kono kebak malaikat. Wis ngono wae ditenane kan. Sing jenenge ngaji karo ndelok TV jane suwendi, Bu. Sawe ndelok TV. Pun sampeyan titeni nek ora percaya niki mangke disurvei nggih. Niki bar pengajian pun pangapunten kula nuwun teng ajeng. Mergo badhe niki kula pun menjanjikan wonten ing ngene Pak Yai Umar Sayung mergo kula nyuwuni pun wedangu awit 3 sasi kepungkur njaluke dan Pak Yai Kamson karang kanca dhewe njaluke nggih wingi yo gitu. Untungnya ini kok kiai ala pesantren yang ngerti ini koyok dalang orang-orang lakon nah Pak Ulil rasa ini buri ya ini ngarep orang-orang nak wong dan orang bubar orang-orang dan ini istimewa nih sampean kita ini dewe nara percaya mangke niki kula bar ngaji mangke ijek ono sambutan guru ngaji ijek ono acara kataman ra percaya mangke nak perlu sampean nggawa buku karo pen nger wis mulai kataman let 5 menit sampean deloki kiwa tengene sing ngantuk wis pira mengko nak wis setengah jam sing ngantuk mungkin mundul sangka separo niku kula titeni niku malah nuduhake niki majelis pengaosan pancen asli kathah malah EKT. Nah,